nil langsung kelenger aku. Wah montor saking bantere. Iya. Wah aku wis manu ditawabrak mak nil kelenger. Kowe langsung kelenger. Langsung kelenger. Delalah aku nggawa HP. HP ku dijipuk wong sing nulungi. Ditelepon bojoku. Halo, niki leres garwane Pak Desendor. Nggih. Wonten apa, Pak? Niki kok mboten Pak Desendor, mboten niki kula ingkang nulungi Pak Desendor. Mergo bot-bote arep nulungi kowe. Iya. Lah wonten apa? Niki Pak Desendor mengancik seketara tarali maulurut ngono. Mengancik aku wis ditungi malaikat. Aduh, omonganmu iki 99. tenonge dilumahne, Pak. Akeh ngopo? Omonge digenahne. Ya wis genah ngono. Omonganmu ra cetha lho. Lho ngenyek. Kowe ngomong apa baleni? Ayo sekaratul maut. Sekara mototil. Ya Allah, alon-alon to. Sekaratul maut. Sekaratul maut. Sekaratotil. Sik to omonganmu ketok kok angel men to. Aku kok penasaran. Jajal kowe melet dulu Wo, ya bener omonganmu rapati cetha. Bareng ilatmu tak tiliki jerone kok ana bir, ana kawa-kawa, ana anggur merah lho, Pak lho. Lebone mlebu. Nek menawa ana elsine. Ngono kok ilat. Wangkel ae. Lah wong ngomong sekaratul maut kok angel men lho. Lah aku gak iso muni sekaratul maut. Lah iki yo lali aku. Iso ngono kok. Oh, mesti perkara pekane jejeg ilatku iki. Sekaratul maut. Bareng kowe sekaratul maut, kowe ditelepon bojomu. Iya, diitung malaikat iki wis 99 karek 100. Kurang 1 kowe wis meninggal dunia. Iya. Warang ngono terus bojoku keadaan adus. Oh, bojomu pas adus. Adus bayangno bojoku lewemu adus gugup. Terus nyaut anduk ora entuk sing ngombu entuk sing 3/4 cilik iku. Walah lak ketok ngono. Wis ra trimo ketok iso kaya lontong mecotot. Oh anduk. Lha ya ora apa-apa. Saking gugupe. Iya. Lah ngono ku bojomu terus piye? Mlayu. Teng pundi niki? Niki le cedhak perapatan mriki. Wah tenan mlayu dung. Aku kelenger. Wah aku semaput. Umume wek nek nangisi wong wong semaput wong klenger. Iya. Iku dak ning iringane ya. Ya umume ya ning iringane karo nangis ngono kae. Iya, nek bojoku gak. Nek bojomu ning dhuwur ndasku. Lho, dadi kowe atang-atang ngene terus ning dhuwur siram ngene. Iya, karo anduke ngono ditutupno ngono. Lah iku terus nangis. Terus Papa. Delalah ilune nyeblok ning cangkemku mak telepok. Oh, tumiba ning lambemu. Aku terus rada melek sithik-sithik aku. Terus ngene, oh niki apa air zam-zam Gusti aku ngono. Mbok batin ngono ya. Tak buatin wong aku klenger ya ora iso apa-apa. Setengah sadar. Tak kecap-kecapno kok saya asin aku. Bareng ngono iku terus aku tak ulu mak glegek melek biar aku. Mergo kena luwe bojomu. Iya, melek biar dengengek iku peteng dedet. Loh, bareng kowe dengengek weteng dedet. Weteng dedet ngono. Walah, weteng tenan pet-pet lho. Pemandangane piye? Nyemomong aku. Wah aku ngene, ya Allah. Napa niki dalane neraka napa swarga ya Allah aku. Ya mung ireng iso ngono. Malah saya nangis, saya banter, saya mendak medun ngene. Aku waduh, lawang swarga metu buka ya Allah aku ngono. Pak Tanu, ketok kaya ana kancinge sithik ngono. Aku tuh ledok geneng apa ora? Ya aku iso ora patek nganu wong ketok ngrumbul ngono. Anu, mosok ireng tok ngono, gak ana putih-putih blas. Ora yo aku apal bojoku iku wideng kok pating telembong iku bekas apa borok ndek mben tau dadi. Lah iku ana jurange apa ora? Yo karo wong bareng ndodok prak niku terus tak dudul. Ya Allah, napa niki kancing neraka aku. Tutul-tul langsung bengok. Waduh ngono. Lah kok iso bengok? Ya ora ero nek menawa kancinge ngantem bojoku ya gak ero. Aku terus karo wireng iku mau. Iya, aku terus melek.
Lho, aku jek urip aku ngono. Kowe sadar? Sadar aku ra sida mati gara-gara roh katoke bojoku. Oh, dadi perkarane kuwi kowe iso dadi urip meneh. Urip meneh. Nek iku ya secara kebetulan berarti kowe ya urung tumekaning pati. Aku mau mati aku. Berarti kowe ijeh urip. Jek urip aku. Setengah sadar kowe terus sadar perkara ditangisi bojomu. Lha iku mah ngono. Ngono lho. Kulo nafsi dai qatul maut. Sing kedunungan napas sak dhuwure bumi sak ngisore langit bakale tumekane mati. Oh. Klebu aku karo kowe. Kurang luwihe kaya ngono. Iya. Mulane urip hanya sementara. Bar moro utara moro ning gone selatan. Sela-selane urip ayo padha digawe selawatan ben untuk barokah. Amin. Hidup berdampingan dengan ilmu akan mudah. Amin. Berdampingan dengan agama akan terarah. Berdampingan dengan seni itu juga akan indah. Bar moro ning gone selatan terus pungkasan ning gone barat. Barat kuwi nek wis mari kabeh bakale bali ning gone akhirat. Klebu sing tak omongke menungso bakale mati kuwi mau. Wis gampangane melu ndonga muga-muga dulur-dulur pragu diparingi sehat walafiat. Amin. Bareng amin nah. Kompak ngoten lho, Bu. Sing wong pragu mok sithik kok cah. Iki tok ning genengan tok. Iku lho, Mbak. Muga-muga dulur-dulur pragu diparingi sehat. Amin. Diparingi waras. Amin. Diparingi rezeki sing berkah. Amin. Lunas utange. Iku lho mbokku utange ati dhewe iku. Ora, wong kene sugih dhuwit kabeh. Ugi bumine dadi bumi sing baldatun, thayyibatun, warafun ghafur. Apa iku? Ana tun bareng. Mbah, kok iso tun niku lho. Muga-muga dadi bumine Mbah Tun. Baldatun. Oh, baldatun. Dadi bumi sing subur makmur, murah sandang, murah pangan, gemah ripah loh jinawe. Sing penting awake waras. Ana sing muni wage bareng waras ngono. Sing penting waras. Sing penting waras diparingi murah san, murah pa. Kompak, Pak. Karek ndongakno saiki. Ndongakno. Iya to? Iya wis tak dongakno. Kudu didongakno to, donga iki penting kok. Bismillah monggo sareng-sareng maos Al-Fatihah ping 7 juta. Walah kok akeh meni lho. Pisan bae. Nggih. Auzubillahi. Engko iril mak kedupi ala. Alah kok ana donga kok mbok buka terus mbok tutup isine endi? Alah engko ben diseni dhewe-dhewe kok aku. Donga sing bener sing apik to. Nggih, wis muga-muga dulur-dulur pragu mriki dipun paringi napa mawon ingkang dipun sedya. Amin. Insyaallah dipun paringi rezeki sing halal lan barokah. Amin. Wis muga-muga sing urung duwe anak bendang duwe anak, sing urung duwe sawah bendang duwe sawah. Amin. Sing urung duwe bojo bendang duwe bojo, sing wis duwe bojo yo ndang tambah lagi bantere. Ketok kok pengen tambah bojo neh kowe yu. Kok iso tambah lagi? Tambah lagi. Jangan, satu aja. Siji tok kaya aku, Bu. Mosok kowe siji tok? Lho iya aku siji ning Blora, siji ning Rembang, siji ning Pati. Iku ya pirang-pirang jenenge. Tapi sing telu mati karek siji tok bojoku. Lah nek Sariman bojone pira? Sariman budal piye wong jare lara. Budal ya? Ndek ini pilihan calonan ratu lara terus dengkeke omah. Ora dadi sing dadi aku. Nek wingi awan, nek iki makan. Lah iki. Ada apa sih? Ada apa sih? Ada apa Ketoknya sih? Ayam. Ketoknya mengerasani aku ya? Sing ngrasani kowe iki sapa? Saya baru dada berdandan berias di awor tumpukan bako. Iki lho basa apa? Basa kok awur-awuran. Bocah anggere kaya jen. Ana basa Indonesia nek berias iki. Aku mbah saiki ora kaya dhisik ah. Bocah kaya gilingan bako ya ngene kuwi wacana. Congonyek kaya gilingan gaso. Kowe nek jarene mang wong wedok-wedok lagi alok. Piye? Sariman saiki ra kaya dhisik. Ora kaya dhisik rada lumayan dadi ketua ketoprak gak payu. Lah senengane kok tekan iku nak. Saiki dandane kaya wong dijotosi raine. Pakai abang-abang ya kan ben barik. Kok iso kaya Iki ya kancane kok Masamu iki. lho wong
Awakku lagi kepenak malah mbok sio-sio. Ora ngono jane kowe wingi lara apa to, Man? Lara awakku lara kabeh kok, Kim. Lah nek lara ngerti lara iki ya dipriksake ning gone rumah sakit. Iya. Wis mbok priksakno wingi. Wis. Lah jarene dokter lara apa? Ya ora roh kok tekok aku iki lho. Iki piye lek kowe jane lho? Lho tekokane iki piye? Lah kowe jare lara. Awakku lara tak gawa ning dokter. Lah iya. Oh gak mbok ning rumah sakit. Gak kantor polisi. Lho mestinan rupane kaya petokan bakul murung-murung. Bakul yang ketok diasem iku. Lho kowe iki aja nesu aman, kowe iki tak takoni tenan. Lara iki ya gone rumah sakit ning omahe dokter. Lah apa namanya dokter? Ning kono ngetoki bako. Ngesune. Amuan. Ora Aja ngamukan to. Lah kowe priksa ning dokter. Ning dokter. Lah kowe nganti ditakoki dokter ora? Iya piye? Lah jarine doktere lara apa? Ya ora roh kok doktere lara apa. Lho, maksudnya doktere iku lara apa? Ora roh wong aku petuk kono dokter ya sehat kok lara apa. Lah kowe jare lara. Lah kowe iki jare lara. Aja marah emosi ya. Lah kowe sing emosi kok. Lah kowe jare lara Aku iki lara tenan mara ning omahe dokter. Lah iya jarene dokter lara apa? Kim, aku ora keluargane doktere ya ora dulure ya ora bapake kok mbok takoki dokter lara apa. Aku ya ora roh. Wong aku rono iki priksa kok. Aduh ya malah bingung kancane. Mandari man. Apa? Maksudnya ki aku tak tekok kowe ya. Takono ndor aku wis sehat. Sehat. Kowe mara ning dokter. Awakku lara. Priksa rono. Priksane mae dokter. Lah ya wektu iku doktere lara apa? Aku ora roh ya ndor doktere lara apa ora aku ya gak roh. Ora aku ki priksa lara kok malah mbok tekoki. Maksude man Sariman kowe kurono niki ditekoki doktere lara apa? Ora ngerti ndor. Kowe iki lho ditakoki dokter ta ora? Sing lara iki aku ya ndor. Iya lho kowe ditakoki dokter. Jare doktere lara apa? Kok malah geger iki piye to? Aku cerita karo kowe malah ngelundasku. Lah iya kowe iki lho jarene dokter lara apa? Kowe. Iku lho Mas, ndang dol kabeh Mas bakine tak nggo ngwepruk ndiase. Oh, gregeten aku. Piye to aku kok salah terus ning kene iki lho. Maksude kowe rak lara. Lara. Lah jarene dokter, lho iya iki kok lalo dokter lara apa? Salah terus iki nggo. Maksude iki Pak dokter, iki rak mriksa kowe. Ya. Lah terus jarene dokter larane apa? Ya ora roh dokter ning ngarepku ya sehat. Iki lho sing salah iki lho. Dokter iki ora lara. Sing salah iki nggo niki lho. Layak diubat-ubat. Iya. Ngene lho aku sing takon, maneh tak kandhani. Goblok iki. Sing goblok iki ya kowe. Ora iso aku pinter. Re, kok tak kei dhuwit 10.000-an don juwatasi Sariman gelem? Iya. Maksude iki ngene lho, Man. Piye? Ora kok doktere sing lara ora. Ning laramu iki lho apa? Kowe sing lara. Lah iku sing rung ketemu. Lho, ilang nanti. Lah kok orang ketemu iku? Engko niku golek, non golek. Nek gak enek siarno masjid. Mati kok piye? Nek ketemu, Aku mara dokter sak dunia rung nemokno dokter sing pinter kabeh goblok. aja ngenyek dokter kowe. Iki aja ngenyek dokter. Kenyataane aku lara ya ora lara. Dokter iki sekolahe dhuwur man, kuliahe dhuwur. Ora. Paling enggak iku S2. Ya. Duwe titel DR. Wis ora. Dokter. Lah kok mbok darani kok ora iso iku? Saiki bayangno, Kim. Bayangno piye? Aku ki ning kono ki arep mertombo. Ya. Arep takok laraku apa. Heeh. Lho, aku teko kono. Pak Sariman nggih, sing dirasakne lara napane lho, kok takok. Lho aku rung arep mertombo kok leren takok. Ora sak rung tak takoki ngerti dhewe ya. Maksude dokter iku mangeh celuk. Keki sing mbok rasakno ki lara apa celuk? Lah iya, iki doktere goblok. Lah kok Kok goblok? ditakoki lha apa aku lara. Ngerti nek aku lara kok takoki larane apa, wis ngerti. Oh, berarti kowe kepengin golek dokter sing Dokter sing pinter. ana men. Sekali mara ora usah ditakoki. Takon sender. Ana dokter. aku lagi bar ndek iki. Ngerti kowe? Ngerti aku. Cocok iku. dokter. Ana. Dokter apa iku? Ana dokter hewan. Langsung gak ditakoki suntik beles. Kowe tumo ameh nyuntik sapi. Pi sapi, kowe lara apa? Jawab ora. Mo. Cocok iku. Ya. Ngono kaya gelem Iku jenenge dokter pinter. Pinter. Aku terno. Ya. Dadi muara suntik. Ces modar. Bener nek padha gundule iki bener. Mulane padha gobloke. Lho, ndasku mbok nggo. Ndasku sing mbok gawa. Lho, ndasku. Au. Tuh. Oh iya, padha. Lho kok ora mari?
Ndasem gundule. Ndasem cek loro. Rodok. Aku gak wis Lho, sesuk jual-jualan. Sesuk dadi peme man. Apa kepeme? Rasane rada menyut-menyut ngene. Kowe iki lho salah paham. Salah paham. Lah yo. Ora kok dokter sing goblok. Anane dokter takon Sariman larane apa? Iki dokter pengen ngerti keluhanmu. Jenenge lara iki lak maneka warna to, Man. Ana sirah ngelu, ana awak panas. Lah kuwi obate dhewe-dhewe. Biar tahu resep obatnya apa, dokter perlu tahu. Ngono lho, Nek Man. sirah ngelu ombeni bledek. Iki lho jeng bunder. Kok iso bledek iki lho. Abangan apa putahe? Iku jenenge ora bledek. Lah apa? Iku jenenge budrek. Kok budrek? Mangkel ae aku. Ya, kaya iki lho. Lho kok iso? Anut Budrek. Botrek. Budrek lah. Sehat walafiat, iso sowaning Pragu. Pragu Bersatu dengan Grup Rawayu Manggolo. tetap jaya. Tetap jaya Islamia nek aku dijak terus lho nggih. Jok terus iku. Mari terus. Wis seragam kok, Ri. Lho iya. Wah, jari seragam bar. Besok tak tuku aku. Ya wis oke. Mumpung ketemu karo dulur-dulur Pragu. Nggih, Sing penting aku malah caos hiburan. caos hiburan. Sabuke ketembe ngene. Iya. Sariman karo Sendor dek koyo lato-lato jare. Iso padha. Ya maju. Aja maju man. Omongi ibuke ya. Iya, Bu. Bu, golekno tali. Tali. Arek ganduli wong loro iso muni. Tek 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 tek. Ya, Bisa iya. darani lato-lato. Caos hiburan. Caos hiburan. Bersama Wahyu Manggolo Oke. dan konco-konconya. Yes. Kanca-kancane itu. Ya panjang ya musik. Spesial untuk warga Makassar Pragu. Oke. Karena waktunya sudah sore, mau minta lagu apa? Monggo. Kasih dangdut apa campur sari? Oke, udang kuning. Dangdut. Rock. Dalem. Dangdut. Rock mami mano. Ya, Solawatan. diwenehin dangdut. Tahlilan. Semarang siap. Oke, pinter. Apa nyune? Tahlilan. Dangdut. Tahlilan. Sungguh aku malu. Dangdut. Kayak dangdut Dangdut ya. ada terpaksa, monggo. Terbaca. Yuk. Spesial untuk warga masyarakat Pragu, yang request lagu dangdut, Wah, kita hebat. persembahkan. Bersatu masalah Pragu. Bos Ali mah di Bos Ali. Di. Oh iya, Bos Ali rawuh. Terima kasih Bos Ali. Wah, Rawuhipun. rawuh. Heeh. Iki kan kawasane panjenengane Bos Ali. Oh, iya. Anak buaya akeh ning kene. Oke. Bersama kita. Yuk. Bersama awake dhewe kabeh. Yuk. Jadi kabeh. Awake dhewe kabeh. Awake dhewe kabeh. Bersama. Lho, Bung musiknya Prek, dia. yes. Lho musiknya. Ayo musiknya. Musiknya nang ndi lah? Lah tak lurune kene. Allah. Lah musiknya kok ana 3 kilo iki. Abim lho ning kono rel. Goleki 3 kilo. Nggih. Sungguh aku malu, tiada terkira menadakan tangan meminta-minta melalui lagu ku ketuk hatimu. Sino debat zaman so tayo WM Audio. Sprau. Wow, pak. Kicau mania. Kicau mania. Kicau mania. Gaspol manuk undangan-dangan. Iki apa lah? Tonton malah manu dangan-dangan. Yo, mano dangan-dangan lo. Terpaksa. Ari lho anak parel lho, engko njaluk kicau mania. Sing anu lagi lodi. Lagi lodi. Nggih. Wis Bu, wis dibari sabare tenang ae. Wis tenang ae, Bu. Ora salat maghrib tak imami aku ya. Lah gaya mono wong adan kowe malah geblak ngono kanca. Ono wong adan kok semaput. Amit-amit hadiahe sampun kenging bapake nggih. Lho, apa iki? PCE. Nanti malam hadiahnya mobil Brio berwarna semu kuning. Apa? Yang masih diparkir di tempatnya Mas Semprol, Mas Ari. Oh iya. Nanti untuk hadiah. Yang kedua. Aku dipecicili farel aku. Siap.
sungguh terpaksa. Loh, Aku menangis. Loh. Lagune ngene. Ya judulnya ngene. judulnya Judulnya aku menangis sungguh terpaksa. kicau. Yo! Sungguh
se